Bekesi Pangkur Semarangan iki rajane lek iki. Ha iki. Kaya apa? Banyu segara tresnaku ra bakal tresno. Sembah nuwun. Nggih. Tak kenal maka tak sayang sakderenge kula ngaturi kali Mas Gareng kula tepangke Waranggana merga sinden yen jaman sakniki niku menjadi stand up cara Mbak Elisa. Bintang pentas wonten ing pagelaran wayang kulit. Nah, sakniki tenggen napa niku iklan-iklan teng YouTube, IG napa tenggen TikTok ngoten nika jarang pagelaran wayang kulit Ki Cahya Kuntadi dengan lakon jarang. Ning sing akeh mesti pagelaran wayang kulit Ki Cahya Kuntadi dengan bintang tamu titi. Nah, ngoten niku. Ning luar biasa. Waranggana ingkang mepet kalian dalangipun menika sanes tiyang liya braya ning menika anak kula piyambak, putra Andanu. Nah, utawi anak angkat. Tegesipun menawi teng griya niku ngangkati meja kalih kursi. Mbak Umi Hafifah. Asli saking Pulung Ponorogo, nyatanipun sampun dipun gandrungi kalih Piyayi Munjungan, mliginipun saking paguyuban Mudin Munjungan, menika sami tresna kalian Umi Hafifah. Aja ngenyek karo Mudin lho. Mudin kene nek wedoke barang gitu, Pak. Enten sing putri to mriki? Oh, tegese sing Mudin kakung ngurusi jenazah sing kakung, sing putri ngurusi sing putri. Lho kuwi. Gaweane abot Mudin medeni, gaweane abot medeni ning bengkoke ning padolan terus Mudin. Mila kula nyuwun tulung kalian Pak Lurah niku sarunge Mudin kudu dipikir tenan niku. Paling mboten goleke sing napa nika Cap Gajah Duduk utawi sing Wardimor ngoten nika. Utawi Gus Idam Series ngoten nika. Kalajengaken ingkang angka kalih menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih made in saking Tulungagung. Nah, menika bintang jaranan. Mestinipun para lenggan ate pirsa jaranan Sapitri Putra. Winursita lampahi Anut Wirama. Ngoten nika. Nika bintangipun nggih Mbak Winong Nawangsih menika. Nggih. Anggere ngangge kaos kaki sisih ngoten nika, kasogi. Nah, wis medeni gulung-gulung karo nyokot krupuk ngoten nika. Kalangajengaken menika, wah sorry ya Bir mau arep tak tukokke kado orang liwati kota. Ayo. Sorry banget. Engko blonjo dhe karo Bu Kesi. Ayo. Wong cara kala golek sajen tak kek dhuwit kon blonjo dhewe kok. Ayo. Besok blonjo dhewe ning Blitar. Ayo kota Patria kono. Golek jenang grendul ana iki Bu Kesi le darat jenang grendul iki iso lho sak andukan entek 6 mangkok ngoten saged. Mergo saka enake niku tenan wis kuwi. Kanca-kanca esuk jakan Bu Kesi nggih tombo kesel. Mau wis tambani karo panitia do ning pantai. Ayo. Winong saya nengah. Ayo. Saya nengah. Ayo ngoten niku. Dene kalajengaken sasampunipun Mbak Birgita Ayu ing saking Kota Tahu Kediri kalajengaken menika Bu Kesi Rahayu. Nah, sakderenge kalih kula niku riyen pun asring teng Munjungan niku dados bintang tamu asring. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Nah, Widodaren. Desane wae Widodaren mula piyayine ya kaya widodari tenan darat. Lah kuwi ngelem tenanan kancane sing malah ngentahi ora. Kuwi tenanan ora. Widodari Batari. Lho aku arep muni Supraba malah do Durga. Ayo. Saking Ngawi Mbak Tri Hastuti Retnawati dene minangka beteng ing Waranggana. Nah. Cara wong bal-balan kiperipun. Nah. Menika Mbak Lia Sundari. Nah, wis suarane niku bergas. Mila ngantos Bu Lurah wau nyuwun prisa, Pak Dalang sinden jenengan ingkang lemo menika nuwun sewu. Menawi tasik jagongan ngoten mboten duwe uni ning bareng pun sare kok muni terus nggih. Nggih. Nganti sing kakung niku lho bojone Mbak Lia niku manti WA kula.
Ampun kaget Mas, lek paguyuban panjenengan mangke enten jensete. Siap beres di ngono. Engko lek lengan entel mati dhewe. Dene ingkang minangka pamungkasing Paseban, menek Mbak Lia wau saking Sragen, garwanipun kadang kula Ki Dalang Aji Tanda Utama Trahdung Banteng. Lek kula niki Trahdung Jeruk. Senengane gur bekecot to. Ayo. Bintang kita malam hari ini Mbak Elisa Orcarus Alaso. Sesuk bengi neng Blitar ya Mbak Elisa. Ora usah leren nang kene Mbak, lek gelem bablas ae neng Blitar, engko tak sowanke Mbah Sukron ya to. Terus ijab. Dijapi lamun to sampean mlebu paguyuban Madangkarang ngoten lho. Aja ditampa sing rena-rena. Jane aku ora pengen komentar lho. Jane aku ora pengen komen, tapi kok dadi keri to ya. Sa, iki sa. Mesake lek ra mbok tanggapi bapakmu sa. Sing nanggap gen panitia ae. Mbak Elisa ditanggap kok ya. Ya ora sida lek ngono. Matur sembah nuwun Mbak Elisa tebih saking Ngayogyakarta pirang-pirang dina ra kundur. Ayo. Mas Gareng pundi Mas Gareng? Wah, nggih. Yo dikurmati nganggo warung pojok. Ayo, ngurmati Mas Gareng tralala. Oke, monggo Mas RJM. Yo. Gareng. Biasa malam hari ini munjungan pas goro-goro dirawi bintang kita Niken Salindri. Luar biasa. Ki jenenge rezeki wong ki ora iso disangka-sangka nggih Mas. Nggih no. Wedene rezekiku kaya ngene ya tak tampane. Ora masalah. Mboten masalah. Malah kaya ngene iki open-openane gampang. Kok gampang? Cepake iki nang Rore Mason lancar ngetene. Ya, Dik. Oh iya. Aduh, mula aku mau ki wengi ngimpi rene arep rene iki ngimpi dirubung laler jebular ketemu iki ta. Niken Salindri. Aduh, wong ya penggemare Pak Yoyok kok nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Penggemar kula nggih sepuh-sepuh ngoten niku. Nggih, malah ra mbebayani ngeten iki. Asmane sinten to, Bu? Ira Julita. Oh, Ira Julita. Wah, iki lek dadi dalang apik lho, Mbak iki. Suarane gowedhe kok. Gede nggih Ira Julita. Kaya Bu Harni ya. Sik. Umur pinten sampean umure pinten? 17 pindho. 17 pindho. 17 pindho untune telas pipine kendho. Kaya entuk bahane gareng iki. Nggih.
Kira-kira di usia 17 pindho iki pipise cek lancar. Wis. Wis. Oh ngentute diluk tok ya wae. Oh ciut. Mboten niku pun kagungan garwa napa? Pun kagungan garwa. Dereng. Oh isih prawan ting-ting nggih rejeki. Tapi piye untuk perawan ngene iki paribasan didudut katut surung luntung diambung ngangop ngene iki lak ya. Telateni ae no. Telateni. Kula ya anak-anak kaya kae meneh kae kula. Nggih. Oh iya. Janda 30 tahun atas ndak pulang sampai sekarang suamiku. Oh janda ndak masalah, janda semakin di depan ya. Biar janda rasa SMA anti lobok anti jemek. Gareng. Sing tenang. Rondo iki lak barang bekas to, Pak. Nggih. Wis paling wong lecet-lecet pemakaian ngoten niku. Anake 5. Pengen tambahi pira? Udah, perih ya. Ya iya jare katut tok. Wah, lelakon. Ngeten iki Pak sampean titeni. Pripun? Pak Yoyok disusul piyai ngeten iki setiap pentas pun pinten. Niku bar dugi dalem mesti sing ngejob tambah kathah. Allahumma. Amin. Pancen bener niku. Nggih to. Kula Ponorogo duwe kanca jenenge Ndorin. Nah, niku nggih lancar kula teng Ponorogo. Alhamdulillah. Ning niki enten peristiwa yang menyedihkan. Napa mleh? Mergo Ndorin kalih Larso niki lagi musuhan niki lagi. Larso sesuk ning Ponorogo ra gelem melu lek Ndorin. Ayo. Nggih. Kok diantem raine kok. Ayo. Ya nggih. Atungake sehat selalu. Nggih, sehat. Ya. Nggih. Oke. Mongen. Pak Mongen. Adik. Sapa? Mongen dalang. Oh, Mongen dalang. Pak Mongen dalang. Ya, nggih. Oh, sampean bojone. Oh, ya. Nggih pun mangga, nggih. Anu digelandang bojone, Pak, duwe bojo no kok ya. Nggih. Iya. Yo, ora apa-apa nek ora ganggu ya, Pak, ora masalah, ora ganggu ora apa-apa. Ini lenggah nggih. Lenggah nggih. Mbak Niken lenggah nggih. Nah, nggih, ora apa-apa. Odan nggih, suwun Pak. Nggih, pun mengke. Kok timbangane ngamuk utuh. Pansip niki. Cobi mang paringi anu golek kersa. Mbok menawa biasane wong anu ngene karo dhuwit manut. Sing maringi kula nek jenengan wedi tak paring tak caoske. Anu, Dik, iki pinangka Matung langsungan. Pinangka aku nafkahi dirimu ya, Dik ya. Nggih. Yes. Terus kana jajan. Nah. Niku mboten niki mau niku derek empon niki mau urunan nyepuluh. Ya. Iya. Aja ora. Pak. Tak terke dhewe, Pak. Kandhane iki jodohku kok ngeyel lho. Wah. Yo. Jan. Tak terke nek aku manut aku ki. Kaya Rose karo Jack bintang Titanic lho kalian. Ya. Comeback. Dadah. Muah. Toh, sing iso ngatasi tetep dagelan nek ngono kuwi. Wong gareng kulino nek wong gendeng didusi kok. Ayo. Didusi kula dol ora payu pangan dhewe, Pak. Rezeki, Pak. Nggih, leres. Tur nuwun. Nggih. Yang komplit tok jenenge wonten ing Munjungan iki pancen komplit. Kawulane Pak Agus niku komplit tur kabeh ditresnani Pak kali Pak Agus niku mboten bedak-bedake siji lan sijine. Ngoten nggih? Nggih, Pak. Nggih. Iki sapa neh iki? Tak kira wong edan anyaran. Ya ora. Gareng iki nganyel tenan. Ora, kanca jebule. Iki tas mari aja diganggu. Nggih, mari nggih. Mbak Elisa karo Mbak Birgita, ayo mandhap sik. Ayo. Tukung. Ayo urung ta mau? Lali aku gampangan ayo. Monggo tukung, yuk, tetes.
Sebabe napa to Mas Gareng sing kula ken jumeneng niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Wonten dawuh napa nggih? Niku lek teng YouTube wong loro niku kaya kakak beradik. Oh. Nggih. Pripun napa mirip napa mboten Pak? Oh mirip nggih. Mirip. Kari jambune apa isine? Mbak Yune apa adine? Nah, ngoten. Waduh. So. Jano telu kok Pak niki wau. Bagus sih jane aneh rumah sama aku moh ya kotak. Niki wae jano kembare telu. Kok saged? Satune. Wis mudhun. Wis disangoni. Disangoni. Nggih, Mbak Birgita. Selamat ulang tahun ya. Iya, terima kasih. Nggih, umur berapa sekarang? 23. Oh, 23. Umur 23, Dek. Wah, ya wis wayah ngedu iki. Sing didu apane? Kepinterane, sing didu gaweane. Telat lek mau ngomongi, Reng. Malah wis to. Nggih, ngaturaken terima kasih Pak untuk penonton yang ada di YouTube. Kemarin ada yang mengucapkan selamat ulang tahun. Terima kasih. Panjang umur. Amin, sehat Pak selalu, Gareng nggih. Dilancarkan rezekinya. Amin. Ya. Harapannya apa umur 23? Pesan-pesanmu apa? Pesan-pesanku moga-moga aku ndang rabi, Mbak. Kok ya kayak susu sih? Aku lo 30 punjul santai. Lah aku ki kapok lho, Mbak. Aku ki kapok. Pacaran suwi-suwi terus ora dadi. Ngono iki aku kapok. Oh ngono. Emang Lah, wis berapa tahun? Suwimu tuh berapa tahun? 4 tahun ra sida rabi. Aku 10 tahun meneng wae. Tapi sampean sida rabi ra? Hah? Sida rabi ra? Durung. Ya, kamu semoga kodong ya, ana to. nah. Aja ngono to Pak Cahyo wis merah lho pipinya. Nek ngerti aku rabi. Ora no aku sing dalang no piye to. Dalang so aku. Lakone anu Kowe ning rabi tenan, kowe rabi mesti Pak Yoyok jagong ning nggonmu. Ndah. Kok Pak Yoyok terus nyanyi lagu kandas. Lagune kandang. Kandes. Nggih. ora kae no aku Napa? nglakokke lakon kae lho dalang sapa nyono kae ning wayang kulit. Ceritane lak dalang sapa nyono kuwi lho dalang terus nyulahke Gatotkaca terus nyampluk lampu peteng dedet bar kuwi manten wedoke ilang bareng karo dalang ilang. Waduh. Aduh. Piye Manten edok kalih dalange. Stop. Kelakon ngono tenan tak sunati, tak ketok. Waduh. Aja lewat sunati ngono tak kocori tukul neh kok ayo. Kula silai, Bu. Aja. Aja. Lah abang-abang tak gareng. Pak Gareng. Biar iki ora. Gerajakan Banyuwangi. Oke. Mbak Elisa enten pamundhut mboten? Tadi ada di amplopan itu ada yang mau duet nanti. Bar iki ya, Mbak. J. Iya bar niki. Iki lho apa iki? Jane kok Suki Mbangu Lancur napa to niki? Jagong ya, Pak niku. Oh, enek-enek layange Ada kok. layangnya. Iya Yang bar satunya niki juga mangke. ada, Nggih, nggih. Jagong ora. Jagung. Becek. Nggih. Mangga. Ya bir saya dulu. Ampiat mayon neman suwarane gending belam biangan Mbak Lisa. nyerambiai noswan tahara Mirip nggih, Pak nggih. Nggih pasuryane nggih suwantene nggih. Mangga dibedakne. Kembar nggih. Ada bedane ning nggon dagune. Oh, nggon dagune. Dagune nek bir kita ono legok dekok apa? Dekok. Legok. Legok. Bar tiba kedaduk aspal kok. Aku Bisa lanjut. sampean iki. Elisa karo Birgita. Padha aneh ya. Tanggane Pak Yoyok nika nggih kembar, Ninik Nunuk nika pripun? Terus mati kabeh guys. Gak. Sedih aku nek ngono. Malah yo. Yo, sapa ki urute iki? Bir kita dong. Ngepir kita dong. Pianyu
Yuk. Aja takon sesasana Gumeliaring Taman Sari Nuswantara belambangan Gumeliaring Taman Sari Nuswantara belambangan Gumeliaring Taman Sari Nuswantara belambangan senang sisani pesta ojo wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis ngalah akeh rahana kabeh kali diromake pirara akeh sate mati lambat kopi umat senengane belambangan gunung-gunung iromake terkoso sawah landang iromake sepur gurine aja Monggo Gerajakan Banyuwangen. Dados. Gerajakan
Kayeng nadyan temu gamelan tok ning nadyan mangkono tetep kepenak lan dadi renaning penggali ya Mas Gareng. Malah damel segering swasana. Nah, nggih. Nganti wanci gara-gara penontonnya malah saya mbludak. Iki sobar apa ora wayangan ngene iki malah kecil-kecil. Mergo salah nggih liwat dalan iki lho. Coba ngoten wong sik tunggone penonton semene oke lho Pak, rekor lho Pak niki. Matur nuwun. Penonton ki ora saya sudo malah saya tambah. Iki wedine nek ora nganti rampung lakone pengrawit kondur sesuk Pak Yoyok neng kene nyeritake dhewe entake lakon. Ya aja to. Sik kula selani niki. Nggih. Nggih. Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wilujeng dalu Pak Dalang nderek kenalan kula Pak Suki saking Bangun Lancur. Nggih Pak. Bangun Lancur nggih. Nggih. Bilih pareng kula nyuwun gending bawa pangkur Semarangan ingkang nyekar Bukesi. Matur nuwun. Ibu dikersake Bu. Mbak Lisa gen istirahat dhisik bar iki duet arepe. Kesi sampean sing dikersake. Nggih, tapi aku tak linggo wae ya Pakmu. Lah ngopo? Ya linggo lah, kan aku wis kasepuhan, sing ngadeg ben sing enom-enom. Aja ngono, ora aja dibedak-bedake. Sampean ki ambak wis rada sepuh ning jumeneng iki bodine sik aduhe. Enggak, aku linggo wae, stop. Ngene iki. Manut aku. Tenan wis bukti tresnane sing kakung karo sing putri iki wis ngene iki. Alah gombal apa? Ora. Wis ngene iki nek ndi-ndi sing putri mesti kebak pangalembono dening sing kakung. Nah, Ya ngene kok ora kudu diparingi ya ngene iki. ah iya. Nggih. Ngadeg nggih Pak Bu nggih. Ha, kuwi lho. Gara-gara lho penonton sik semene mbane. Aku M. Hah? Oh, ngapunten nggih. Ra apa-apa. Nggih ngapunten. Berarti sampean awanmu nekat no Mas. Maksude mbok modar ora ya. kan mbaske mukena arek rukuh to niku. Kan kagem salat berarti nekat salat to niku. Mboten. Ya tak ngedek. Nah, ya ora apa-apa. Nah, aku karo arep kangen-kangenan karo dulur-dulurku nang Munjungan, Pak. Cilikanku mbiyen, kula jaman tasih alit niku nderek. Cukur gundul. Ora. Bapak kula niku lek Mbah Wagiman. Dalang, biyen yo sering tanggapan mriki ngruwat mriki. Lah kancane Mbah Mongen niki. Terus kancane Pak Kadeni niku. Wah, pokoknya teng mriki niku sejatosipun teng Munjungan niku kula kaya balik pulang kampung. Mulih neng omahe. Nggih, bali teng kandang. Bali neng jogane neng latare dhewe. Nggih lah cilikan kula niku nalika bapak kula niku kan nelayan pados iwak teng segara niku lho sebelah niku. Mentase kapale niku berlabuhe nggih teng mriki. Kulit jeruk. Numpak perahu kunting niku. Dadi kula teng Munjungan niku padha karo omahe keluarga kula sedaya ngoten. Ah, dudul ya bebrayan Pak teng mriki niki. Luar biasa nggih. Cek kelingan dadi tidak akan lupa akan sejarah masa kecilnya. Jas merah ya. Nggih niku. Nggih. Nggih, pramila matur nuwun sanget dumateng sedaya Bapak Ibu, Pak Lurah, sedaya perangkat, panjenengan sampun tresnani kula lan bojo kula, panjenengan dawuhi, panjenengan undang kanca kula lan bojo kula ndalang wonten mriki kula matur nuwun sanget Bapak Ibu. Mugi-mugi pas sedulurane awake dhewe niki mboten mandeg namung dinten iki. Mugi-mugi ing taun-taun ngajeng saged silaturahmi malih nggih Bapak Ibu. Nggih. Pak, tokone bukake, Pak. Matur nuwun. Apoteke pun bukake. Urung. Nggih, piye mlebu. Bu Kesi, sing sampean sing ketok lak piyai sing nang kene iki to? Nggih. Sampean ra ngerti. Nang kantor kecamatan nobar teng mriku piyayine sik akeh. Lah nggih, alhamdulillah. Nggih. Mboten namung nobar teng mriki tok, tapi teng YouTube niku pemirsa serempak wau sekitar 4.500 pasang penonton, mata. Pak. Dikuntat di channel. Wis nyanyi Yusuf Ansor. Heeh. Ya Bu Kesi, Pangkur Semarangan iki rajane lek iki. Ha nggih. Kaya apa? Mingkar mingkureng ang akarana
nada tinggi, tarik napas. Alon-alon Bu, tarik napas. Nyebut asmane pangeran. Iya. Terus. Iya. Terus ditingkas. Iya. Alhamdulillah lahir lanang, Bu. Malah kaya bayen ora. Ayo. Ning laku nembangan iki ora kalah karo Elisa to. Oh, ora kalah, lemane menangan sak dunia. Tapi kan Elisa ra Bu. Pak Gareng aja nakal-nakal Pak Mboten, Gareng. Bu, mboten. Emi apa, Gong? Melon. Bareng. Niki nggih ngapunten lho. Gandeng niki pun manak papat dadi mengke lek enten keselite ngoten nggih ngapunten nggih Bapak Ibu. Nggih, mboten napa-napa. Kok saru to yaene kok iso muni kaya ngono to? Piye to? Wis Kan muni manak apa, Kang? papat, Manak mbok menawa papat. enten kesilite nyun pangapunten. Malah kok genahne ora gareng ora. Ya, Bu. Nah, Bu. Iya. Kok ora diunggahne nyapa, Bu? Oh, sampean pengen munggah ya ini? Ngen. Unggahne no. Oke. Golek pasarane munjungan. Ya, aku tak munggah ya, nang munggah. Men ora kalah karo Agni kok. Ayo. Luar biasa istriku, elak tenan ae suarane anes kaya. Matur nuwun. Ngene iki lho, Pakmu, Apa? nyawang aku. Apa? Ngene iki lek ngantek mbok tinggal wayuh kebangetan. Ora apa, Bu. Tenan. Aku iku drama ning panggung iku drama. Golek sing kaya ngopo? Ayo. Sing kaya kae. Ayo. Nakal sasa. Tenang Bu, Bapak niku Piye? tenan Bu, piyayine sae. Lah. Tenan. Kuwi lho. Mboten ninggalke Bapak. Alah niku kan piyayine meneng to Pak Yoyo niku. Lho, Dadi Pak. Pak Yoyo ini piyayine jan meneng tapi glendem, ngapusi kalih ora nek bedane. Tenan. Kanca-kanca Madangkara wis tau krungu Pak Yoyok kok ngapusi? Oh ya wis. Jaluk sodok glosor doan kok ora. Berarti sampean kabeh dadi sesek sini lho ya. Cok kanca. Sampane Kanca-kanca. Tak omong cok kanca. Sampane sakmene mbekan kok ora nek sing mbolo karo aku to. Mongko sesuk amplopmu lewate aku lho. Sing menehi sampean iki aku lewate lho ya. Lewate Pak Heru. Kok ora nek sing Kanca-kanca. Ayo. mosok aku ora nek sing belani blas cah kebanget. Tak belani Bu Kesi. I love you. Ayo. Gombal ora percaya. Ya wis tarik kembali. Ayo. Sinukerta mereh kerata-rata Cakar pakar. Pakar, Pak. Ayo. Senes cakar. Goblok. sesuk sampean tak cakar. Ora sida diwayuh kok cakar-cakar. Pakartine ngilmu luhung
ditandur ning kebon anggur Uri putih kebon anggur ceret tiba nyemplung kacung tembange apa Mbok Ira Mbok Ira Mbok Ira Ya Bu Kesi kembang gede aku mah kembang gede kembang gede aku mah kembang gede aku mau duwe bojo dalang bubaran dalang ditagih utang Mbok Ira Mbok Ira Mbok Ira Mbok Ira Oh. Halo kan Mbok Ira Mbok Ira Mbok Ira Kembang napa Bu Kesi? Kembang menur negeri kita adil makmur subur Terima kasih. makmur Mbok Ira Awas. Terima kasih. Kenang kita mbok kesel Bu Kesi, Bu Kesi. Mbak Lisa iki lho, ana sing ngersake duet. Nggih ingkang badhe duet kalih Mbak Elisa. Sinten asmane, Pak? Niki saking kula Mas Ali penggemar Dalang Cahya Kuntadi ugi Mbak Elisa Orcaro Salaso. Sembah nuwun. Ha iki lho. Pundi niki Mas Ali? Nggih. Tasih Mas Ali, mangga Mas Ali. tasih napa mboten niki Piyayi? Wonten. Nggih. Tolong panggilke Mas Ali. Oh nggih niki. Oh nggih niki. Oh ya. Nggih. Olah nggih fans. Piyayi le Eh, jangkep Cahya tata kramane. Kuntadi. Nggih. Jangkep, Pak. Nggih. Wedi ku ya nek kaya sing mau ora jangkep. Niki jangkep niki. Diarek iki ora. Nek niki jangkep, nek niki jangkep. Cakep nggih. Jangkep nggih. Nggih. Pengen duet lagu menapa Mas Ali? Ngagem niki Mas, ngagem gen kula. Gareng. Kula nyuwun lintang asmara mawon. Wah. Nuwun sewu Pak Bu nggih. Derek Izin Sewu kali nggih kula Pak kan. Cahyo, met sewu. Pak Cahyo niku met sewu kalian Pak Cahyo rumiyin. Ah iya kudu izin karo aku biasanya duete karo aku. Oh nggih, dek wingi panjenengan ingkang nembang niku kalih Mbak Elisa saniki kula nyuwun izin supados dipun keparengaken kula nembang lintang asmara kalian Mbak Elisa. Es ra iso. Dijini. Ampun cemburu, Pak. Ora banget kaya apa ae ora. Sampean kok ngerti ae ora. Akhire ngene iki lak terus sakit hatine Bu Kesi terbalaskan to Nah, ngene. nggih. Wis ngene iki. Nah. Ke Pakde. Elah. Se. Apa neh lho. Mas. Diurus. Mas. Sampeyan Pripun, Bu? mirsani Pak Cahyo duet karo Mbak Lisa to. Inggih. Duet lintang asmara. Inggih. Ya sampean meri to. Kula meri lho niki. Asline niku bagiane Pak Cahyo karo Elisa kok sampean wani-wani lho. Aku sing bojone ora wani lho. Lah kula mbelani jenengan lho, Bu. Bener. Wong salah wangsul kula mirsani pagelaran wayang kulit Pak Cahyo niku lak pokok wonten Mbak Elisa niku kok sajae seru ngoten. Bu Kesi
kalian Pak Cahyo Bu Elisa niku. Nggih, seru malih bar wayangan kula saya seru. Sampeyan niku nek wayangan Pak Cahyo niku sing dijak mung niku tok kok. Nggih. Mas daleme sampean pundi, Mas? Kula Ndongko nggih. Oh, Ndongko. Nggih. Dongko niku masih sini. Masih kawasan Oh, Trenggalek. kawasan Galek. Oh, nggih. Menawi arah yang Pacitan Mbak liwati Dongko. Oh iya, belum pernah sih. Sudah siap duet kalih Genduk Elisa? Lintang Sudah. Asmoro. Sudah tahu peraturannya? Pripun? Apa peraturan Tidak boleh barang? mukul bagian dada ya. Nek kaya pencak ae. Sauni-unine Mas. Nggih. Monggo Lintang Asmoro. Dados Mas Ali. Yuk. Oke Mas Ali. Sebagai hadiahnya ambil sendiri ya, ada kipas angin di sana Mas Ali. Monggo. Kowe nek toko ya ngawur ae. Lah anggere cocok regane mbok karepe lho. Matur nuwun Mas Ali luar Matur biasa nggih. Sampun menika, Mas Pak. Gareng kalian Mbak Elisa nggih. Menika manut jam kula sampun jam 3 nggih. Wah jan cek gayeng iki, Pak. Olah gayamu. Sesuk-esuk ya tanggapan dhewe nek. Ngene maneman jan aku. Kowe nglulu kowe. Bagongku rung metu lho, Pak. Bagong Nggih. apa? Bagong kula dereng metu lho, Pak. Sinten to? Oh, bungkil Si to. bungkil, bungkil. So Agustusan ke. Ayo, Agustusan wayang ya, aneh, ora? ayo. Wayang aneh sok ke. Karnaval ya. Oh iya. Terima kasih Mbak Elisa. Sami-sami Pak Yoyo. Amin. Donga kula Pak Yoyo mangke keselamatan ing Amin. sadeng sak papan, lancar Pak Nggih. Yoyo. Doa untuk munjungan. Munjungan tetap sukses, munjungan tetap jaya, munjungan tetap maju bersama Bapak Agus Setiawan. Amin.
mugi-mugi pinaringan sedaya berkah barokah sehat kawilujengan Amin. pinanggih malih wonten sanes wekdal lan Pak Yoyo mugi-mugi lancar anggenipun ngringgit dumugi tancep kaya. Amin sayang. Untuk amin, Bu amin. Kesi. Untuk Bu Kesi, ini udah idola aku selalu aku doakan setiap saat. Doakan no. Tak doakan Bu Kesi selalu sabar. Amin. Menghadapi suami, anak, grup sebagai ibu dari Madangkara. Amin. Juga amin, ini amin. semua cuma bercandaan ya Bu. Iya, iya. Saya sama Pak Yoyo Iya, itu ndak apa-apa maduku. Waduh. Iya, Gareng racune wi. Sukses berkah untuk semuanya. Matur sembah nuwun. Ya. Nyat lang neng kalang jana gelara pandamoncar Pinon lir kekonang surem sorotetan padang Kasor lan pajaring Saya suwe karang kadempel sawah